Lho lah ngopo ya cah iki mlebu metu omah iki? Pacarku bro hilang. Kasiran kok. Lho lah ngopo ya cah iki mlebu metu omah iki? Gawat bro, gawat. Tenan gawat. Barangku hilang. Gawat apa, Ji? Barang apa sing ilang? Lho, lele ilang kapan? Ayo wingi, hilangnya wingi lah. Giliran saiki aku ki. Gawat lagi bro. Lah terus lek menggoleki nang endi? Neng kafe wingi. Neng kafe rak peteng. Malah tak golek saiki ngumpul Padang. Ora, Bro. Jane sing ilangi barangmu apa, Ji? Pacarku bro hilang. Kasiran kok. Lah kepiye yo? Yo kowe ngerti dhewe lah, Bro. Aku iki kepiye? Aku jane yo pengen duwe yang, yo duwe gandengan. Aku ngerti dhewe to, Bro, karenaku kepiye. Aku rek yang-jangan yo kurang modal. Kadang raiku yo ora support, yo ngerti dhewe lah, Bro. HP yo aku kalah, Bro, karo wong-wong sing ning kono sing iso nyenengke dheke. Iso kaya apa sing dipengin dheke, iso ngajak dolan dheke. Dolan nang mobil lah aku, Bro. Yo alah. Piye ya wis barang mah bingung dhewe jane iki. Yo wis, Bro, nek soal jodoh iki rasa dipikir banget-banget. Soal jodoh iku wis enek sing ngatur dhewe. Ade gari manut alure, kersane Gusti. Yo ora. Lah yo kurang kepiye to bro jane, Bro. Aku wis karewangi nyambut gawe. Bedes kaya ngono kudu apa-apa go tak nyenengke dheke lah kok malah dhek iki malah lunga karo wong liya lho, Bro. Mah tega tenan ninggalke aku, tega loro to aku to. Wes iku tok nggo motivasi wae. Fokus ning karirmu dhisik. Sesuk bakale kepiye? Bakale nek jodoh ki teko. Adewe tinggal usahane. Nek iku pancen lunga terus udu jodohmu berarti. Entuk sing luwih bakale saka kowe. Wis tok. Alah wis bola bro mumet aku mbuh karena cinta-cinta asu.